Aku wa minyak telon tapi gak anak wangi mewangi bayi Kang Mas kula menika nggih rekake ya pernah viral ya ora rekake ya viral. Viral. Ingkang badhe pinanggih menika wonten Kusuma Ongkek Ria Channel. Wah. Ki Sutrisno Bancet. Wes opo-opo kok iso. Opo-opo iso. Sing ora iso ya apa Mas Jal? Dengko tekan bojo meneh. Mateni bojo. Tekan bojo meneh. Oke. Mbak Kristin nuwun sewu. Jumbakan suasana ke mampun. Ya ini dahar ya dicasih sing halus. Kok Pak De Tarno Tania Jaya kuwi kremenane ngersake lelagon Podang Kuning. Nggih. Kok menawa ya Podang Kuning ning digarap bawa sik. Ngono ora apa-apa penak. Nggih. Saiki? Yo sesuk ya ganti grup to, Mbak. Monggo jenengan bawa, Mas. Lho lho. Lah kowe ngadeg ki ngopo ra bawa ki? Nyanyi. Ya bawa barang. Lah MC bayar larang-larang dek. Pak Dalang, Pak Dalang, Pak Dalang. Pak Dalang. Najan wujud temung peksi. Manuk meneh. Lah iso. Lah kuwi yo bawahane kok yo. Aga wetaline. Bose wedangan apa adanya ngiri sapen Mas Anton. Oh nggih, nggih. Mas Supri Mendol nyimak kabeh jebule kanca-kanca. Manis bener ra? Iya. Bener ngadek kok. Manis arum merak ati. Bolak-balik kena ning ora arum. Tapi ya? Alus manis utawa manis alus ya kena. Kadang sithik. Ngendi tumon manuk kok arum. Manuk. Manukmu kok arum. Hah? Manukmu kok arum? Coba piye? Caitan tenan. Gilani. Alus manis merak ati. Wesu enggon kula lana bebelo udu kuwi iki yo melu udu to iki yo melu kocrok lah apa ganti yo Wiratmo yo meraih lali tenan senengane kok udu to sepule beda. Golei si podang pito iba bunga inga tiku yen mulih nyanjing. Ayo Kang Eka ke? Gue marah ngeri dua kok. Yanding bisa dadi obat. Kok obat piye to? Apa? Apa ya enek dadi obat ngono. Tamba. Tamba ki apa nek ra obat? Lah ning ya sing wangun apa-apa ki tuku ya. Tibane lah ya sing padha mosok obat. Obat ki ya jane ki tibane ya padha. Ya ora padha kok. Ya ora. Kabeh sing selen padha kabeh kok wedok kabeh kaya penak. Ya. Katur Pak De Tarno Tania Jaya Podang Kuning Pak De yo jogeti restu laras. Esok awan neng omah wis ora kerasan kaluyuran anggolek sing tak sayang mabe mabe meterang kok
Lumantar swantenipun Mbak Christine, kalau wau podang kuning sampun dipun anturaken mugi saged dadosaken sukurna namung